nggih niki kan enten keluarga keng Purworejo, keng Jakarta. Sinten kok badhe nyumbang nggih? Nggih. Monggo anu saking Purworejo. Monggo keluarga besar saking Mbah Hajah Sutini ingkang saking pundi? Purworejo. Kasuwun monggo ingkang badhe dana swanten. Oh. Saking sampun. Badhe tayub anu Mbak. Oh nggih. Tayub 10 8. Niki wonten Ratu Tayubnya Blora. Menika Bu Eni. Ratu Tayub. Badhe kiambak napa Bu Sinden? Sareng Sinden. Pokoke. Monggo jumeneng. Bu Eni. Bu Eni monggo Bu Eni. Monggo yang dari Jakarta kita menayub bareng monggo. Niki sabare niki anu nggih saking keluarga Pak Karsimun. Oh nggih. Nggih, sing napa kanggenan. Oh nggih. Mbak Ning kalih Mbak Srin siap-siap nggih. Oke Bu, siap. Mas Tres karo Mas Lastari. Nggih. Monggo. Mas Lestari. Oh nggih. Bu Eni mang jumeneng riyen Bu Eni monggo jumeneng Bu Eni. Nggih. Ngapunten nggih Bapak Ibu anu niki kula napa nggih kalih hiburan biasanya sering anu bakso kopit mboten mate malih. Nggih, niki nggih. Ngapunten nggih Mak Cange. Nggih, niki teng sambung nggih arang hiburan niki. Wah. Biasanya ulang tahun Kota Madya tapi sak mriki dereng nate biasanya nggih kalih Pak Sekdis kalih Pak. Nggih. Nggih. Menika ingkang badhe nayub. Langsung mawon nggih, Dik Jamal. Lintune penonton menawi ngersakake monggo. Mak Cange menawi penonton badhe minggah monggo. Nggih, wah dikenangane setunggal punggung setunggal pokoke niki mangke Martika kemawon niki bebas niki. Lek, ayo kowe iki dadi ledek kok malah. Niki langsung 10-8. 10-8 monggo rincang-rincang. Nggih, langsung mawon Mas Doi. Serpek. Kalame mawa imut mantan jroning kanyot bayeme lamu-lamu pipimu ana upane aku seneng yen sliramu teko kene tak kira sliramu ora nggape jebulane layangku kok gatekake aku seneng sliramu jejer duwene
demen tayub-tayub mah matur suwun Mbak pokoke. Neng, Mbak Srin monggo. Mbak Neng, Mbak Apa meneh niki lho meneh? Apa meneh, Bu? Oh, anu, sampun. Oh, sampun nggih. kula dereng napa sarung Sampun. jagung. Oh, sarung jagung. Mungkin supados Mbak Mimin kalih Mbak Apri lanjut dawah kelinci ucul nggih. Oh, sami-sami. Sarung jagung dawahipun kelinci ucul. Nggih. Siap. Kula nyuwun dipun rencangi Dek Mayang nggih. Oh nggih Mbak Saya Mayang. anu Oh, mawon. Terus bakdo niki aduh kakek pelok Sinopari barang. Joto, Oh, nggih. mungkin sedaya jumeneng si kucing. Oh, Oke, Sinopari mengke Joto. dipun pinangkani pokoke mengke nggih nggih Mbak nggih. Nggih. Niki sarung jagung rumiyin kalajengaken kelinci ucul. Ayo nak kene nyambut gawe karo tante karo Pakmu Gede ya. Wah, Mbak Mayang nika agawan kotakipun Pak Anom Dwijo Kangko, Dwijo Laras. Wah, Nggih. nek bueni nika Pak Sigit Arianto. Wah, niki Oh, Pak Nuryanto, Ding. Pak Nuryanto. Aku digawa sapa ya, Jas? Lah, jenengan sinten jenengan? Kok ana sing gondol aku blas ya, Mas. Ketoke arep enek sing gelem kok, Le. Sing bonang. Oh, ket mau ki nyawang wae lho. Kan mau alah, nyawang Mbak, ae lho. Mimin kok Wis kemecer ora saja. pati ayu kok nyenengake. Pokoke Mula kok- dalu niki nggih. Kalau menjiki kok munggah mudun. Nggih, didamel meriah Nggih, pun. pokoke. Ya sudah. Monggo sarung jagung langsung kemawon nggih Mbak Apri nggih. Nggih, Monggo Cok, sarung jagung dados. Wis dari anu wis dari iki. Hari iki kon wis.
muncul. Sarung jagung rasane kapotan tresno yen karo sedina kaya setahun sarung jagung kapotan rasaku Yo, mangga Bu. yo Nuwun nggih Bu. Sembah nuwun Mbah Uti, Mbah Hajah Sutini, Bu Guru. Nggih, terima kasih. Bapak wonten lepatipun kula sakringkang nyuwun ngapunten nggih Bu Ah, nggih. nggih. Lah dadak repot-repot kula Lah ya senengane ngeten malah iki. pekewo lho Pak ngenten iki Allah ya. Sesuk kena nggo suntik kabeh ya, Lek. Nggo nyepaki sapa? Wah, matur Jare nggo suwun. nyepaki Bu lembona. matur suwun Bu. Wah, laris matur suwun. Sembah nuwun Mbah Uti. Won. Oh nggih. Nggih, sembah nuwun, sembah Sembah nuwun, nuwun. Bu. Nggih, sembah nuwun. Wah. Mbak Apri, Mbak Mimin. Iya sayangku. Aduh kok nganggo sayang. Lho piye to? Biar chemistry kita dapet gitu loh. Toh jarane Britani ya urung duwe pacar kok terus kuwi bocah urung duwe pacar. Masa urung to, Lek? Arep seneng karo cah ngendi ngono kene ketoke anu ya rung sinkron ngono rung sinkron. Oh, Kok alah. bocah guyang-guyu ya. Nggih. Niki nanjake Sinden. apa sinden. Nah. Sindene wayu-ayu cek enom kabeh kanele balekke. Jen. Sinten Niki. rumiyin menika? Mbak Lintang langkung rimin. Oh ya Oh, iya. mesak. Wis. Ayo Dek Lintang sepatnya apa? Panas-panas mlaku orang gawa payung dalet diseret karena angin mendung. Surabaya geger kursi ning Madiun Madiun Jakarta banjir tulung tekan Merdeka. Nggih, Ya, selamat malam Dek selamat Lintang. malam kakakku Kak Apri. Salim Iya. sik. Iya, salim sama Nggih. tante. Bude Imin. Iya. Bude kok jenggoten. Anu, nek lintang ki nganggo blas ngono kok kaya apa jenenge? Pripun? Jambu merah Merah jambu, merona. merah merona. Aku kaya mau ditampuki wong sak RT ya nek aku kok beda ya. Lah kowe iki lho. Neng ya, kowe gumun ta, Nduk? Pripun? Coba sawangan mbokmu gedhe. Kowe nek nyawang mbokmu gedhe ki ayu apa ora? Ih, cantik. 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 Lho iki alise bak anu semut beriring. Heeh. Iki jambite bak lebah menggantung. Iki nawon kemit lho. Dadi iki kene iki kebun binatang, Mbak. Oh, bangkan. Seluruh tubuh kebun binatang. Oh, alah, Dek Lintang tasih kuliah Tasih. wonten isi. Nggih. Aslinipun Napa nih asline? Rumahnya. Rumahnya Alamat. aslinya Karanganyar Jumantono, Jawa Tengah. Nggih, Iya, Karanganyar. Karanganyar. Jreng kok. Aduh. Kok ngiras pantes pitepangan karo warga kene ya. Apa ndek rencana arep pindah ning Sambong? Nggih ketoke kok hawane penak. Hah? Mesti hawane Kok adem. Kok hawane tok ya aku kok Tesih dalane dangu. penak ya aku. Tak dongake sesuk ya dadi apa karo Dek Jamal, Nggih, langgeng. amin, amin. Kok menawa jodone ora bakal neng ndi. Ya. Nggih. Tur Jamal kan durung pinter ku tak terapi sik ya Tole. Terapi napa? Tak ajarane sik. Oh alah. Nggih niki wonten layang ingkang tumiben pangkon. Diwaca Le. Nggih. Napa? Nyuwun gending podang kuning ngagem bawa saking Mbah Tun. Wo niki mbahe kula Bluro niki. Oh, Oh Simbah. nggih, matur suwun. Niki ngenten melih. Katur Mas Dalang sak rombongan nyuwun gending gubuk asmara ingkang kaping kalih sesideman garap tayub saking Mbah Mus Pengkok Bluro. Mbah Mus Mulyadi. Oh, Pengkok Bluro nggih. Kang niki Wonten malih? Pak Tarisa saking Gadu nyuwun gubuk asmara Gubuk kalih asmara. sesideman. Nggih. Wah, niki wau saking Bapak Ibda Supriyadi, Sleman, Jogja. Waduh, teng Ngersake. Jogja.
ngersake podang kuning dibawani. Nggih, monggo, Nduk. Pamundutan paling kathah wonten podang kuning kalih gubuk asmara. Nggih, mang milih podang kuning napa gubuk asmara? Kula manut jenengan mawon, Mas. Ya aja manutan ngono to. Wong wedok ya kudu duwe prinsip. Lah kan kudune manut. Kula manut jenengan mawon, Mas. Kok le halus ngene. Aku ya pengen dimanut pengen diobrak-abrik. Napa niki? Ya, ya. Podang kuning. ya. Podang Oke. kuning mawon nggih. Siap. Dipun bawani. Kontes bawa. Kontes Oke. bawa. Sapa sih? Ya sing Oh, nggih. Kok terus anu Pak Demo ya. Tunjukkan skillmu lho. Nah, Parisesku selak ketuk-ketuk kae. Nadyan wujud temong paksi bocah ayu suarane apik. Kayak mun ya aku gelem ngono. Aku gelem. Likan lagune podang kuning. Ibarat manuk ngono ya wis bener nek lintang ki podang. Podang. Nek kaya nduk mayang ngono kuwi apa jenenge kenari. Kenari. Cilik tetet-tetet nek Bu Eni ngono kuwi apa lek derkuku. Derkuku, dekem emang kuku. Nek Dek Nimas ki apa lek Ya kacer. Kacer. Nek Mbak Rindi no Dek Rindi. Dek Rindi ki ya labet lah, labet. Labet. Iya. Nek kaya kowe ngono kuwi Aku ya anu apa ya anu apa jenenge cendrawasih sing anune apa nek apik ki lho. tapi eno Apa? kowe ki pret gantil. Pret gantel kok. beluk, manuk beluk. Apa manuk sing neng sawah kae ta lek Apa? ancel galeng kae lho lek sing itik cerit ngono itik cerit Ancel gal. Kok aku baksane nggon elek-elek ya. Ini ora apa. Ayo, Inna Nduk, ma lintang. Ngrungokke bawa umpama lho iki. Nek kopine ngono mah langkung mat iki. Ket mau kok durung enek kopine. kopi purun Dek Jamal kopi purun Purun. tuku Mesok keblongan. Iya, Cong. oh dalang kowe sok keblongan ayo Dek Lintang Mano. Lah jenengan iku terus napa jlomprongke? Ora, ayo kakek no, sing anu titik larase sing plung ya. Sepinten Dek wau? tak mene Ya no. dasare bapakne ya seniman ibuke ya Sinden. sinden Seniman apa niku, lho Bapak? niki nek kaset sangga campur sari sangga buana sing ngendang lha iki bapak Bapakne ngene niki. sing ngendang kae Pak anu, Telonteng. Pak Telonteng. Pak Telonteng. Yang Biasa, gondrong biasa. nika to. Nggih sing gondrong nika. Nggih niki putrane. Tus putra asli kandung nggih. Kandung. Kok le mosok sampean ora ngerti. Hayane takon barang kepruk. Nggih basa-basine ngoten to. Gak bagianku ya. Oh, nggih, Kok gantian. Dari iki bar dek kono. Nggih. Oke. Monggo. Halus manis nengse ayo Bu Bude. Bubruk Iya, Bude pripun? Bro, Mbak ini ki geguyu saja ngremehke, Pak. nyek. Ya bener gawane Pak Sigit, gawane Pak Nur ya aja ngono kuwi karo sak padha-padha seniman. ayo coba ayo kayak ngapa ya suarane Keep silent. Wah, napa Nggak niku? boleh niru cengkok saya. Semua Artinya sudah punya napa? stempelnya masing-masing. Apa dayane paramek iki mah ya, Pri? masa cengkok kok nganggo ai mesakno kala menjing mulai Iki Jenengan niku napa watuk to, Bude? Boten, iki pressing, no. Tadi penekanan. Oh, penekanan. suara kok pesing kali Pressing iki penekanan. Oh iya.
Sing basa ora sukimen ae, Lek. Lono goleki si podang jengah Kowe iki nek arep nyuara wedok, nganggo teknik sing tak ajari dhisik. Nek nyuara wedok sikile nyilang, bocahe dikempit. engko meletus bocahe. Meletus. Nyoba. Dadi ngene, nek nyuara wedok ki ngene. Bocahe di nah, sabar ya Le, delok kok. Lah nek kula pripun nek kula? Kowe aja. Lah pripun? Ora oleh dikempit mesane. Sing dikepet ben kula mawon. Alah, mbok umume. Kok dikempit. Mboten. Karo. Le, Jamal mbok aku dibuahi lho. Oh ngedan. Ayo, suara wedok, nek nyuara wedok piye? Dikempit. Sikile. Lek men, sikile. Sikile. Sikile kurang rada dadak degek Kaya jaran. lho tenan to Niku cengkok ori keng jenengan nggih niku. Ori kula. Cengkok kala menjeng muntir nggih ngono kuwi. Liyane enggak boleh jadi plagiator ya, enggak boleh niru aku. Ora oleh dadi kene, dadi Penhaki ini. predator. Yo, Nyanding pisah. Alah nyanding lho. Ini kan lagunya kan jatuh cinta, jadi jangan sedih. ayo Ceria. tirakno mbokmu gede. Alah. Kudu padha. Heeh, ngerti. Baleni pripun? Tarik ini telan. Alah Nyanding bisa. Alah. nyanding. Ning aku alah malah koyo krungu sapa ngono. Alah nyanding bisa. Alah. Dadi ngene lho Nduk, sing dimaksud Mbak Mimin ki Pripun? nek ngucapke ki ra kudu bener. Jelas. Artikulasi nih. Artikulasi soalnya beda penekanan beda arti kaya kata-kata aduh. Aduh. Aduh wong lara. Aduh. Terus aduh sini. Aduh. Aduh bang. Kuwi gumun. Gumun bahagia. Terus aduh wong mbuh ra ngerti ngono ki. Aduh. Oh alah. Padahal wong aduh ya. Nyanding bisa. Nyanding bisa dadi tombo alah Olah-olah. Buka nggih menika. Buka vokal mawon. Buka vokal. Nggih. Ayo no. Mengke ditayubke nggo Mina tulung agungan. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mobeng-mobeng mitireng ganggu goleki ora krasa iso awan nganti wengi memang yen liya kang nyawang layang tak sawang amin sok ning empang kegancangan tak rindik saka kadewan sarwing ngoceh dheweke ngalih Tung-tung-telah, tung-tung-tung, tung-tung. tasuan mbok aja ngecek modang kuning agawe pikiranku komeng seleret ireng tak sawang keton manise ibu bunga yen lakon nyanding lesliran ora bakal ati kekebak
dangdut tayub. Pasran Hani Sun Pika ayo. Wong tua lho, kok le iramane jan. Kok Didik wonge brutal ya. Brutal, Mas Didik brutal niku. Nggih. Niki Kajabi. Kajawi. Pemirsa nonton ning mriki ugi live streaming. Streaming nomor apa, Mas? Rangga Shooting Multi Pro nggih. Oh, Rangga Production. Nggih, kalih sarengan audio cas audio saking Blora. Dados ingkang mboten saged mirsani langsung saged mirsani wonten YouTube. Nggih. Niki pamundutan tasih kathah lho Dik Jama. Tasih kathah niki wonten sesi deman kalian Gubuk Asmoro. Wah, niku berdua Mbak Rindi kalian Mbak Nimas. Monggo. Mang sepoti jenengan Mbak, napa sepoti jenengan Mbak? Apa Lek? Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Becak selindro niki mau. Wah, gayeng. Tujune kepethuk adik-adikku. Niki rincang-rincang sedaya nggih Mbak niki nggih. Ganteng, pinter lho. Iki yoga niki mong sak uyuh-uyuhku kabeh lho, Jas. Lagune Gubuk Asmara menika. Gubuk Asmara kalian Sesi Deman dados tunggal mengke Gubuk Asmara mengke Sesi Deman. Medley.
Medley. Medley. Niki nggih pemunduran saking Pak Pian. Oh, Pak Pian ngasinan. Iya, Nduk. Niki rencang-rencang nggih kathah ingkang sami mantau teng mriki niki enten wah, kathah niki. Gapiro Klaten nyimak Mas Jamal saking streaming. Wah, matur suwun. Waduh. Bele-bele Gapiro. Wah, nggih iki ya Yogi Mbah Saiman. Oh, Mas Kudamar. Wah, matur sembah nuwun pokoke keluarga-keluarga Blora ingkang boten saged kula sebat setunggal boten setunggal boko setunggal. Iki adik-adik kula Blora ya nyusul. Ana Dik Neto. Oh, Dik Neto niku. Karo Ali. Aliana. Niki nggih nika ditunggani dalang cilik keng ledok niku Mas Ayom nggih, Mas. Mas Tegar sak bapak ibuke nggih nderek. Wah, sembah ingkang berkahi dalu punika. Wah, rame sangat niki nggih, Mbak nggih. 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 Monggo langsung mawon niki Gubuk Asmara. Teng Sesideman. Oh, langsung dangdut kemawon slow riyen Mas Budi. Monggo Cok, monggo dados. Jadi petuk yoga-yoga nom ki kudu mulat karo kendangane. Nggih. Mapan sik. Ayo miring kabeh. Rindi, miring. Nggih. Rada ngene. Ngene. Engko lek jari esuk piye? Ora apa-apa. Kulit kok wis. Ngene. Iya. Ngene. Dadane rada ndegek. Nggih. Tangane nek ndi tangane? Tangane ngene lho. Iya. Ayo. Ah, yoga-yoga seneng. Bayok. Ya, ayo Dek. Catetan sak sering ati. Jatan mundur saya marati. Mulai resapat ingsun temen ngulati. Aku kowe dadi Sesideman Mas Roy, Mas Biko. Sesideman.
Arjuna bareng kula ngarga karo alan putra lewat indah alismu aku kebelet. Yuk semangat. Semangat. Keringetan. Yuk bisa yuk. Angger kena keringet iki suku kok melayu dhewe-dhewe. Lunyu. Urip ana kutha gedhe kawat tukoke masa rencang-rencang gayeng lagi. Wah, semangat. Sampun negarian Mbak Rindi, Mbak Nima sampun negarian. Niki gegong. Kaca saya wengi saya anarkis kok. Gegong. Gegong lagune niki wau enten sing nyuwun anu. Kenapa? Niki Dek Akmal Om Arkanza nyuwun tembang Lestari nggih matur suwun. Oh, Kanza putrane Mas Wawan Bu Anita. Oh, nggih. Ngasake lagu Lestari nggih, Mbak Lintang, Mbak Mayang. Dik Lintang mbok ngono. Lat wong kono. Duk lintang ngono lho. Duk Lintang. Ayo, Nduk. Lagunipun Lestari niki nggih terakhir nggih pungkasan nggih gong. Mengke sambung ngen goro-goro nggih, Mbak. Nggih, Mbah Kakung mboten nderek. Mbah Kakung mboten nderek. Oh. Mboten Mbah Kakung sayah niki. Mbah Kakung iki Raga tuwa. oh ditelem Mbah Kakung jam 5 ora. Lagunipun Lestari pokoke diduamel sing guayang tenanan, Cong. Oke. Monggo. Lestari dados. Mas Rangga Brangkulon. Lestari sampun diaturke. Nduk anakku Limbuk piye Mak? Tak awon nonon tupe. Piye? Lakon kudu ditutuke. Aku bab perkara geguyonan sambung gon goro-goro. Ya Mak, ayo tak derekke. Cawe sesaji mundhak nampa paduka Njeng Sinuwun. Ya Mak.